Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan liman qala fi kitabihil karim wa huwa astaghul qailin. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh afdalul bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu alladhina yusallamuna fi yaumil mahsyar amma ba'd. Hadratil muhtaramin wal muhtarimah wa muhtaramat, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh, sedaya hadirin hadirat ingkang kula hormati, wabil khusus alhamdulillah melok syukur kula secara pribadi Pak Lurah Kepala Desa Sekerti selalu nderek hadir alhamdulillah beserta beberapa perangkat dipun. Muga-muga dadosno semangat dan giroh sekaligus motivasi kangge penduduk rakyate untuk lebih giat melaksanakan sedaya kesayang sing beto barokah dunya sampai akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin, monggo kula panjenengan sami sareng-sareng maos Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Male, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Muka-muka ngantuk tak bu? Alhamdulillah. Yes, selalu kula sampean setiap sholawat selalu diamini karo Kanjeng Nabi. Dosa salah kula panjenengan di sepuro mergot diamini Kanjeng Nabi. Hajat 10 macam disembatani barokai sholawat dateng Kanjeng Nabi. Alhamdulillahirobbil alamin. Hadirin hadirat ingkang kula hormati lan kula mulyakaken, alhamdulillah acara tetap terlaksana. Najano udan ya, alhamdulillah enak. Tumpeng emang luwak ya, sing toko gaful gak apa-apa, mangane luar. Alhamdulillah, gak mengurangi sama sekali. Wong kula panjenengan iki acara manakib, termasuk tawasul dateng barokai khusipun hadratisah Sayyidina Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Niku cek niku lo sampe niku dipun sambungaken kali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Yo maklum menahan dulu niku sejarahe kemarin biyen niku asline jane ditahan nggih, ora kok teko langsung dipurak mboten. Kemarin biyen niku kan awal Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku dahar enak yo pitik wungkul muni niku enteng santri sing niku mboten didumi diuji kancene karo Syekh Abdul Qadir. Dilalah suatu saat ben bancaan pitik wungkul santri niki dikarek noe. Suatu saat sampai begi kawai kuru mergo gapet tau mangan daging. Nek arek-arek sing melok kula niku lawung-lawung mbeti nemuan wae pitik. Alhamdulillah to patok yo ya ora ngono. Kabeh iso lemu. Kabeh niku lemu-lemu. Bendina ngono. Niku akhire wong tuane semerat tanglet. Kok iso sih anakku guru mu niku piye mangane ngajine iki? Nggo pondok niku.
akhirnya diintip tenanan mboten nanu mboten melok dahar mergo dipenging anjane guru di sini karo gurune mboten betah wong tuane niki piye to mbayai mbayai anakku kok mbeki dhewe ngene. Akhirnya pun bu sampean nek anjene kepingin anake mangan enak cekne tirakat dhisik cekne keparingan ilmu ilmu nopo wong penggaweane nyekel pitik maring ngono mbleh pitik maring ngono bubuti pitik ora bisa maring ngono masak nek wis masak ditukno nang gone majelis Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pinter duki pundi mbayai mbayai pun ngeten bu sampean jak mantu nek anjene sampean gak yakin karo napa sing kula praktekno mulang ning gone santri-santri niku akhire dijak cara kene niku nyuwun sewu metu gerbange Syekh Abdul Qadir ibune niku takok macem-macem pertanyaan sing sampai pertanyaan angel-angel lho nggih niku iso dijawab kabeh karo santrine Syekh Abdul Qadir sing gak pate arep mangan daging pete. Oh. Tapi meneh pangan rene ora tumpeng berkane ora sapa sing mangan ya meniku ketun akhire Syekh Abdul Qadir ketune niku akhire ya Allah ternyata bener dawuhe gurune tak jake bali maneh cek ngaji niku akhire Syekh Abdul Qadir niku mboten nerangi wis gak diterima pun ilmu kula asline pun kula paringno dengan cara sing anjene digendhaki karo Gusti Allah. Hadirin niki sing badhe kula aturno berkaitan karo PT Unggul ya lah pokok Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku tahu praktekno santri kabeh mangan enak ono salah sisi niku sing gak diolehi melok-melok mah mangan engko aku lah gak ngomong sih sampean kok mangano kabeh ya terus marang wis gak mangan sih nek ngono ora gak apa mangano niku akhirnya beliau niku biyen niku mergo tirakate niku 30 tahun nahan mangan nahan ngombe 30 tahun sejak karo kula sampean manah ipan karo wis ngedhep semangka ngedhep jeruk kopi karo rokokan detok mulai sing ngantuk. Alhamdulillahirabbil begitu 30 tahun niku akhire ana swara Abdul Qadir mangano Abdul Qadir ngombeo niku baru beliau niku wantun dahar wantun ngunjuk sesuai karo kebutuhan manusiawi ini ngono lho nggih nek kula sampean kan gak mari mangan rada wareg ketemu brubi ya ngemplok brubi mari brubi nglelek kok ana semangka sawangane kok seger ngalih tangane semangka mari ngono ngalih maneh sampean kula iku gak tahu gak mangan prei kecapan iku nek merem to baru niku lho teko niku lho walaupun begitu sampean kula iku tetep oleh barokah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani setidaknya gak mangan sik selama acara alhamdulillah gak mangan pitik bungkule tapi mangan gedang karo semangka ne ora apa-apa pun niki sampean kula kadang ditakoki karo wong manakib Qur'ane nek ta iki jarang dibahas kula tapi oleh bocoran Qur'ane ku nggo endi manakiban jenengan tak aturi Syekh Abdul Qadir anane Toporia 30 tahun niku mboten kok nggo nyuwun sewu Riyadhah nggo pasar karuan siki boten niku akeh wong buah panganan Riyadhah nggo tengah gurun pasir gak ketemu menungso babar pisan kok warung kopi to tenan ya gak ono ya tambah ya gak ono blas ora ene niku goleki ilmu sing iso mahami beliau cek oleh barokah Riyadhah Kanjeng Nabi waktu nggo akhirah sing Kanjeng Nabi niku diparingi Gusti Allah
melalui malaikat Jibril diwacana surat Al-Iqra. Al-Alaq niku mahami nek setiap menungso niku bukan siapa-siapa. Sampean kula nek nyawang awake dhewe latin. Ojo kok sawang sampean niku duwe ngene, iso ngene, tau nglakoni apik ngene. Niku mboten saged ketemu sambung dateng resane Gusti Allah. Ya apa? Deloken melalui surat Al-Iqra. Makane wali-wali nggo tanah Jawa biyen niku wasiat. Tenan iki. Perjuangno keluargamu, anak turunmu cek oleh resepane madu. Napa? Resepane madu. Madune nggo ndi? Nggo surat Al-Iqra. Angger setiap wong niku kok dadak atine tahu, ya Allah rezeki, rezeki jenengan, ya Allah ilmu, ilmu penjenengan, ya Allah sakit nyambut gawe kekuatan niku nggih saking panjenengan, ya Allah ketemu bojo oleh amanah anak turun niku nggih rahmat titipani panjenengan, ya Allah urip sampai sakniki mboten katut pandemi apa maneh jegil watuk greges di buku positif corona iku ya selamat sing teko Gusti Allah muni ngono sing gelek cek Gusti Allah niki ndadekno nggo ati kula sampean iku muncul sifat hamba segumpal darah ngono lho cek kemenye. Uang pinter dilem wong bangga niku mergo lali sifat hamba. Wong sugih direndakno wong iku lali nek dunya iku ya titipane Gusti Allah. Wong pangkat kadang tidak dihormati dan dihargai tersinggung niku ya sing badhe tersinggung lali nek sampean kula iku adalah segumpal darah. Ayu ganteng podo ae madine wong koyo ayu ya dhewe yo ayu aku timbang awakmu ngono gak trimo koyo ganteng-ganteng kok dhewe ya lumayan ngene jek iso ngene gawe gampang trimo sifat mboten gampang trimoan niku dudukno kurang iso ruwe awake niku gurung metu sifat hamba segumpal